Oh.
Astagfirullahaladzim. Jan kudu tak tangis-tangisono ya Allah. Lah wong atraksi kaya ular keket nek digawa rene. Tune nek jaluk keplak-keplak ora umum. Semangat sih, nyemangati wong kene iki. Semangat apa lah wong masyarakat kene iki semangate luar biasa lho, Ki. Kat jam 1. Apa? Wis melumpuk tumplek-plek luar biasa. Lah kok iki sing dinteni lak kentung getok. Lah basa adewe metu lah kok atraksimu kaya munyuk lempoh. Variasi garawan 1.000 Kowe iki mbok ya Jawa isin iki ditonton adik-adik dhewe lho. Isin nyerah budal kocok. Ya Allah. Lecah bagus iki jajal contoh nono Mas Pungge. Wae ana contoh Mas Pungge iki atraksi iki be aku detik. Wah aja plilak-plilik iki rene ya. Malah kaya lawang. Lungguh didelok anak lanang iki didelok. Anak apa model tunggu. Ha timbang anakmu iki kaya pot cocor bebek. Kon malah apik bocah nyenden ning son malah kaya rodone. Ki lho deloken iki lho anakmu ki. Ha. Yo. Bagus. Kamu sebagai saudara laki-laki harus sampai berkalah. Saya gede iki adikku. Kalau jalan kowe iki melu aku nyapa? Yo dicek. Lah nyeluk bocah iki kene kodene. Nyapa? Piye? Wes baca karepmu dhewe lho wong bocah bagus. Ya. Kudu wong mudeng malah ajak omong ngono kuwi wah tranjanja kuku. Ah. Kowe lagi lele potongan moncret. Ning iki lek wong jogat iki kudu suasana mimik muka kudu apik. Malah kaya wedok. Kudune piye? Tak. Traya bocah cilik lak sik urung iso nata mimik muka. Kuwe lho mbakan. Delok antar supportermu belum lumpuk kat mau ki lho bocah. Jamaah lho. Jamaah tenan lho. Iki kerumadan. Nyapa? Budal tawon. Masa. Yo.
wedok iki apa tajem lho. Anu ngambune iki tajem. Ambune apa, Dik? Letong jare. Wong wedok jujur ngene iki. Piye? Letong jare. Kowe iki mbok aja nggawa-nggawa ngono kuwi aku lak ra patek seneng. Nyapa? Bener tak omongi. Apik iki. Pademu kowe kok cang aku ora patek seneng. Kowe ngelokne aku ambune kaya apa? Letong. Nuwun sewu tak ambune nggonmu. Piye? Solarapane sik nemen Pak Iwak. Kaya cuwilan mayit iki lho. Lah kok malah kaya batang. Lho tumen kok parfumku lho Vanilla Milk. Apa? Vanilla Milk. Balsem kuwi yo. Balsemmu kuwi wah luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, nglengkong niki pundi? Kidul kali ora umum nggih. Ora umum. Reokan gedhen nekakne dadak 6. Iki ngono elek-eleke kudune iki sing iso nanggap ngene iki Pak Camat. Kok iso? Tak lho, dadak 6 ki regane larang lho, Nggih. Ya ya. Pemain ya api-api lha iki kok ketumpuk getok 2.5. Hei, Mudah Zan. kentung kok kira 2,5. Iya. Jatle delong kabeh. Ora umum iki paling ngendak ki Camat. Ora yuk tamat. Acara mantenan niki pundi temantene? Blang. Lho kok ngacung kuwi wong. Kowe mantane ganteng topian. Monggo anu Mbak manten kalian Mas manten kula aturi jemeneng wonten mriki monggo. Iki wis kok. Lah kok ora asing iki lho. Kanca sekolah iki. Sing ngejaya aku bolos ben kowe lho. Kanca sekolah. Sekolah apa biyen? STM. Jurusane loro. Apa? Komputer karo hukum. Begini kecekel aku. Kuwi jenenge iki maling komputer. Lah ya. Bocah ngledis ae nek masih lak lulus. Lah kowe lak ditokne to kan? Tokne apa perkara kuwi? Wayahe praktek. Ngapa? Rasa mlebu. Gurune kanca dhewe. Lah mantan iki nek serasi ngene nggih. Serasi. Masih dhuwur putih resik, mbake ya putih resik sejajar seimbang. Kaya buku. Buku yo ngene iki. Wong bruk musik iki le dawa se. Apa iki? Matamu. Maksudnya sisih iki gawe sendal jinjit kan sisihe ilang to terus gawe glok kae perkara mbokku ngene sotek silikon lho. Pengen langsing malah kegede sisik. Dadi mau aku ces. Cah ngleding. Niki manten anyar nggih paling endak adewe ning kene iki urun pola ya urun donga. Donga dhewe urip umurat marit to donga. Cah iki jebles. Niki namung meling mawon kagem temanten kekalih. Kersane omah-omah kuwi ayem tentrem. Sing penting panjenengan gedhekne rasa syukure. Wa ita adna rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Mau tanggapannya YouTube enek 100 YouTube dongane gur kuwi. Ora ngene angga kae dongane yo kancane Korea. Terus iki katum-katum ngono. Lambemu ngono lha iki adewe manggon ning gone para alim ulama cedhek pondok roh menika ya cedhek masjid. Lah ya paling endak donga ya gawe Arab. Ayo. Sing kok
Ada kok klerok neneng juga. Wong donga iki kowe Arabe to? Arab Aku tak huruf Hijaya. bocah iki kok wong aku ki Arab rek kelase wis dhuwur to kok kowe malah hijaiyah iki lho. Hijaya to? Alif ba ta sa. Iki neng kene nggone para alim ulama lho nggih. Aku wis suwi pondok wis suwi lho ya. Pondok Suwi. Kidul kali iki. Idone suwi. Ya ngaji. Ora bakal pentol ngono. Wong bakal pentol nek mung ngego-ngegogne. Kowe iso nggelar kudu iso gulung. Iso alif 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 ana tulisane alif to. Alif ay Allah alif iki tangga. Wis menggambarkan hablullah hablunan nas. Bocah iki nek ya teko hablullah. Wong donga kok tatum-tatum. Iya dadi adewe urip ning alam donya Kowe kuwi. iki larane aku ora lucu ae. Lambemu mbok aja ngono adewe iki tim. Tim sekene mbok apusi ora ketok. Seia sekata. Adewe iki manembah marang Allah lan bersosialisasi kepada manusia. Arep apa-apane kudu eling karo sing gawe urip. Hablum minallah, hablum minannas. Ya temu lho bocah iki. Temu. Iya. Golek duit lele. Bak iki carane mburi mah baki wadah. Wah, Manten loro iki kudu duwe wadah sing rimo. Muga-muga dadi maneh sakinah babadah warahmah. ngono iki apik lho kuwi temu lho ya iki. Tak iki taat. Agama napa Islam kudu Islam. taat. Salat 5 waktu. Oh ya bener wong ya cedhek masjid kaya Nah, ngene masjid. ya. Kudu eling 5 waktu lho Mas nggih. Sak. Aja mikir sakmu dhewe sae galongan ya pikiran. Lah wong lambemu ki kaya torong lho nggih. Entek-enteke ya rono dhuwit ta. Aku meh nyawon. Lah kok iso mikir aja mikir sakmu dhewe kok mikir sae ganong. Maksudnya iki omongan tuwek kuwi kocok goblok. Lah yen saiki aja mikir sae dhewe, ya mikir sae tanggamu ngamal ibadah. Sedekah. Lah ya kaya ngono. Lah iki wis jenenge sedekah amal jariah. Gawe tontonan ora kok didelok dhewe nyatane masyarakat ya bebas ningali Bener dong ning sakku pikiran lho. kok ya rono neh lho iki ora lagi mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal diparingi momongan ayem asale mbangun rumah tangga. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih monggo kalau wis matur suwun iki. Oh alah. Iya nggih anu kantonge sini mbahku. Iya. Tutuk. Menapa? Anu aduh dongakne angel. Kowe iki ya aja ngono lho, Pak. Ora iki jenenge dagelan wis ngono kuwi. Lah iya iki gur guyon tapi dongae muga-muga kabul. Reokan sore iki nggih. Apik Regeng apik meriah. mekano ngresmene tebeleng kuwi. Udu temu-tumon Ada lagi mah koncone yo oke. Oke. Saka tuwek-tuwekane kuwi kutar-kutur teko Paksi, matur sumanun. Rombongan Korea, matur sumanun. Kotar-kotor. Ora nanggapne kutur meneh. Cah nek lesing iki ya iki kok. Lanjut tak ya. Monggo ayo to.
Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Apa to mau jadil ora teko nggon kok. Bukan mukrim. Sadeng musola. Potonganmu kaya indah tikus ngono kok iki kok. Muni bukan mukrim barang. Lah aku nek tekel mbok panganan to. Bocah ora anggere jeblen andene kowe mambengi. Ngapa? Basane kene tok bukan mukrim. Ya. Neng ngetan pom Ngapa? Kidul dalan. Ngapa? Tok kekep dhewe. Pangku dhewe ngene. Kuwi aku pas mendeng disuruh rokok. Jeblen sae kok iso. Dadake 6 nggih, Mas Ferry kok aku ya. Suruh. Iki sira apa kon? Ndak ya. Iki gawe buyuk pun. Ora apa-apa rada suwi wong nanggap Oh, galonan. iki tuan rumah metu iki. Wong bak kudu kursi tok. Jiko kursi arep lungguh ngene. Tak terus oleh to? Boleh. Oleh to? Ya ora apa-apa. Ayo. Kacung. Ya nek iki ora kok kacung lho. Kacang tanah. Tumen ngomongin bukan mukrim kok malah njaluk loro iki kok. Tak baca tak. Aku men nek kebaca tak terus loro ngono. Mama. Bunda. Ayo tak kerja dulu. Ya. Apa ki ngipi ki ra yo oleh dhuwur. Ora apa-apa ngimpi. Wong ngipi tak. Wong tembung umpama. Cah bledes. Berarti pas kaya kancaku rene Nyapa? pembarong kondang Ngendi? letri. Kowe iki mbok inisial ngono nyeluk iki kok. Ora seru. Letri iki lho. Kancane iki rabi kabeh. Rapi kabeh. Nah, kabrel. Anake wis gede-gede iki. Iya, Pak. Anakmu besok umur piro, Letri? Wis tuwek kowe iki tuwek. Ya ngono kuwi didongakne lho nggih. Pegah. Kene diloro rabi kok dongan. Anjene kowe iki kok alokmu nek alokne ceplos-ceplos ngene. Lah nek omah tunggal terus lho. Nyapa? Aku dongakno kowe iki. Piye? Aku Mas ben rabi. Lah terus. Wong pacare ki nang Dulu Jatri kuwi lho. Nek kok turut barang ki nyapa to kowe iki? Aku besok bayangne. Letri rabi. Jatri dadi manggolo. Kuwi Kowe lho. Aduh. Kowe lho. Kowe iki Truk ditumpuki kawo diterpali. Kowe aja kowe ora nek Mas Jatri ya ora dadi dhewe ngene iki lho kowe. Loro. Aku yo nggur bayangne besok wedake apa ya Mas Jatri? Lah besok dipacak Desa ya Cina. karo ngene Kang Jati ora. Desa. Ora gampang ya. Potonganmu Cina lohing. Yo, Ayo.
Nggih lho nggih. Nah, bocah kuwi kok nek anyang-anyangan piye? Lah berkantane masek ini. Mama. Aku mau belum begitu, Mama. Kok belum begitu? Beda nek kowe iki adek-adek wis imut-imute gemes-gemese. Oh, ya ini ora dilarang ya. Oh, dilarang agama tenan kuwi. Enek HAM, hak asasi manusia. Ya. Dosa. Ya. Lah yo. Lah yo. Ya wis ngono ae kok. Kuwi ya wae.